Selamat beraktivitas. Selamat pagi Ketua Perairan dan Ketua Umbah-Umbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbah Gigi. Berjumpa lagi, ketemu lagi, bikin video lagi. Terima kasih untuk yang sampun mensupport, memberi semangat hingga sampai detik sekarang ini. Mungkin ibarat lilin wis mendrip ketiup angin, hampir mak bledes. Terus dapat support dari pemirsa. Akhirnya lilinnya itu agak mekan kembali, agak menyala lagi. Itu adalah Mbah Lam. Apakah Mbah Lam nggawa bong? Enggak. Mbah Lam enten bong. Oh, sentukitan. Yus berarti ning Mbah Lam sih. Mbah Lam. Minggu motor ae. Iya wis. Yus Mbah Lam ki cek toto-toto Bu ya ono sik sedulu. Mbah Lam iki toto-toto kan iki urung langsung bleng wonge anu iku. Ijek ditoto, gelar sak, kol, lombok, cambah, panggang, ditoto. Duh, pening di. Delok lah lasare. Ayo. Deh. Apa? Ben. Papa. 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 Napa? Angon apa? Duwe wedhus dek. Mbah Lamang lho. Mbah Lam enten bong sentuk ngono dek. Rene kan. Randuk rene tak ceritani. Enek motor ndek rene. Ndang e. Halo, lek supir ndi? Oke. Pening di? Golek gas. Kemarin itu kan baru maghrib, Intan kan buat sampah. Kalau bisa surup itu jangan buat larangan, tapi kok nah itu lagi roh pemirsa. Malah ndek ini iki Dek Dewi ketoknya pernah ngene. Mumpung ngene iki sampah-sampah aja sampai ning jero omah, Mbak, dan langsung diresiki. Surup itu kan menjelang maghrib itu nggih. Nek wis bar maghrib arep misa itu udah malam apa masih surup nggih pemirsa? Kan duae bar maghrib. Kan saya belum tahu maksudnya itu filosofinya seperti apa nggih pemirsa? Apa nanti berdampak bagaimana gitu loh. Justru nek jenengan ngasih tahu ngene iki aku malah seneng, jadi lebih tahu. Jadi luwih ngerti, oh ini enggak boleh ini kayak sing itu loh pemirsa. Orang hamil tidak boleh maem neng pinggir neng ngarep lawang. Ya itu. Betul. Contohnya ngono nek buang sampah malam-malam tidak boleh itu. Filosofinya seperti apa pemirsa? Apa patut engko
rezekine katut melok kok piye ya. Heeh. Tenan saya belum tahu tenan. Ibuku ora tahu ceritain. Daripada Intan nyaprut ya kayak gini. Nah, Intan nyaprut terus pemirsa dari tadi. Mengapa tiap hari tidak punya mood ya? Coba gantian Intan ya. Nah omah ngarep kono kok ibu. Aja ngepir ado. Yes, kita mau cari belanja dulu. Aja nek beleng aja dok. sing dekek kono iki sapa? Ya rara. Kok sing tok cambah iki lho. Apa gawe tahu isi, Mbak? Sama nek lombok ijo, Mbak? Ada. Lombok ijo, Mbak? Iya. Kabene krusuk tanggoku kan mek apa kae? Sing bagus. Sing apik ambil apa? Yang ini. Yo. Yang Ambil mana lagi ya? apa? Apa nih? Dik Dewi telepon sampean telepon. Halo, lontongnya ditambahi apa ora ngono. Oh, ning pring-pringan kuwi mang, Mbak. Anu Mbak Nana lali, Mbak ra digolekno bong, golek rono, golek rene ora nek sing duwe bong jukuk ning pring-pringan pinggir kali. Waleh, lugute, Mbak. Kena lugut lho. Engko jek bukai lu apa? Bukai bong. 52.500 dikurangi wingi duwike jek 37. Tambah 15,5. Dek Dewi. Dek Dewi tambahi 15,5. Pintan rene laporan jajan endi? Wis diitung kalau belanjane Mbak Dewi. Ini dok, ambil apa neh? Apa njukuk jajan? Nobong lontongnya tambah ora ta ngono. Iya. Masak napa, Blek? Lumbu. Oh, nggih seger. Alhamdulillah sehat. Dalam. Nggih, mboten. Ambek ijo pirat Sik. Lombok ijo. Saithik ae ape tak nggo nyemur tahu ya. Wes, Mbak, aku tomat anu isek. sampean diolehno Tak olehno bong. Kowet ngono. kawet. Langsung kowet bingek sampean. Bong. Engko sampean oceki dhewe. Soleh. Lontongnya tambah ora? Lugute ra kaprah ning pring-pringan kok. Saka jengklong. Langsung ngoceki jere. Lah nek langsung ngoceki iki wong ki aku mek entuk kok anu jek kok pinggir kali kok. Ora ngoceki kok. Ngono i, wis tak jukukno bong ning pinggir kali. Ngocekno intan kok. Kon ngosekno Intan. Wis nang laporan jajan pira? Bar ka ya ndang ewang ibuke masak gawe semur tahu. Tahu asin. Ajeng damel tahu isi niki lho, Blek. Nggih. Tahu. Nek bawang putih barang. Piye Dik Dewi tambah apa? Wis blonjo sik pemirsa. Iki lho iki lugute rak kaprah iki perjuangan iki. Masak nyekeli dhuwur. Oh, perjuangan iki tutoriale pemirsa lho. Klok kopi, Klok kopi kok ngisor. Mbok mbok piye kok pemirsa? Mbah pemirsa. Itu kok bong anu malah Kok Bu Edi. Wis ngene iki. Lho. Iki lugute akeh lho pemirsa. Lho, ngene iki terus ngantek engko iki ngene terus. Sing iso dua iki. Ngene Terus digodhog. Pun jenengan pun nate buka ibung apa dereng? iki sing asli komedi ngene iki. Iki sing asli niki pemirsa original iki. Bung pasar lebih diresi wis. Bung sing Iki asli. perjuangane. Hebat memang perjuangan. Perjuangane hebat tenan. Pinggir kali. Digobong ning pinggir kali. Ketok mbagi yo. Enten niku Bu, kayak sering mbok-mbok. Wok kok. Ini pemirsa diklok kopi ngene lho. Apa dek sing diacar? Bung. Disambel goreng Bung diacar. Ya wino diacar. Nggih to, Bu.
Biasanya enak ditambah goreng sampai panjang. Aku tak lodeh, aku terus digodok pemirsa. Memang saya tuh mau. Mau. Mau Intan nih sayur. Pokoknya dia deh. Oh. Oh, ngeten pemirsa, kok nek senayoh ngene kan. Lho, wis senayoh. Ini sekali rasa gak apa-apa. Nggih, wis ngene iki, wis penak. Wis karep penak pemirsa. Lho. Dia kayak tak Lah sama ra tau ngocek ibu sing mbok oceki apa? Takoki. tak ada Bung. ini caranya dikelokok. Bung Edi. Bunda Dewi ra tau ngocek ibu pemirsa sing dioceki apa? Tapi kan bung bung bambu. Lah piye? Intan gak. Bung Edi. Bung Edi. Wae dek Bung Edi. Intan pokoknya iki yo. Itu berapa? Uripe yo esuk wis bar sarapan. Terus bar ngono bar sarapan terus apa ndone ngarani? Nulis klambi. Nelesi klambi wis beres. Diwacar direk Dewi. Urung tau dek nek aku tak bumbu acari. Nek kaya bumbu iki kelo lodeh, terus tak kelo ireng iki. Lho Bu, dek wis empuk Bu. Ini singkong sebut enggak Gampang kok, ojek aneh kok. Iki kita wis empun enum Bu. mau yang besar. Eman-eman Bu. Saya dikuat dulu loh. Ya Allah, aku nyetek iki engko nek tak klothok terus nang engko. Lho dek iki seneng Dek Dewi. Tiris nih. Oh. Lho. Sing sapi di cai. Oh. Dan dijai bersih. Kok mau ada tak? Wakin rejel-rejel jekan dek cilik-cilik, ijek nek mang 5 apa 4 ya. Cuman kampung kan? Bung tah ya. Tawar yang juga baik. Murah. Tawar genten. Murah. Wih ampune wangi pemirsa. Lho ya, pemirsa tak ceritani jenengan anakku nek nyuting kaya apa sik ya. Tak dono posisine ya pemirsa. Iki pamane HP ya. Kayak Kinara. Ngene iki model piye? Ini parang ngambil makai nara. Kinara yo make dekrau sih. Dekrau sih. Kenek pura nduk pitan. Kena. Kucing tengah agak galak. Iya galak. Ini aja ndur terus wi. Lho Dek, nung Dek. Nung sekali nyacak wis. Dicacah apa diseset ae? Karena sampean iki. Inilah perjuangan. Bung yang mau dimasak oleh Sesedengane mak iya sama Toyo. Yun. nek rondok gede mengke wis garah. Bener boleh itu. Pintar nih mak berarti dia. Pinter tenan. Mencerok. Walah aku dipuja Mbah Iya. Oh, Pinter. betul. Nih hamono ki jek enom. Mun nek cungul gede sekarang Wis kerak. Betul. Yo pinter Bu nek motor aku yo minggir metu pinggir. Tapi ya. Kalau sik muncul lagi kayak gini. Iki cara sik dinalan muncul ngono. Cara ngono klopo ya demikian. Ya sakjane sik Dek. Cuk. Alah nggih monggo Mbah Yi. Sinten Pak? Goreng ndok kita ini. Iki lombok ijo sing dipethiki iki pemirsa, campuri kentang. Iki bumbu yang diulek. Ada merica, bawang merah, bawang putih, sedikit jinten, pala, terus kemiri, uyah, gula. Pakai susu bucen. Ibu tolong golekno jahe karo godhong salam. Ono. Godhong salam. Jahene ning ora, Nduk. Jahe karo godhong salam. Bisa ora? Lha wong uleke sendat-sendut lho. Kayak lagune Mary Andani toh. Mary Andani iki lagune mendut yang kalau bernyanyi mendut Merpat perih. oh perih ya wes sik oke
Perih pemirsa, nenek merica kok. Setahun kita itu. Iki terus digongso dok bumbune. Jahe karo godhong salam. Golek. Iya, dumbah pisan. Request inten ya. Oke, selesai. Tambahin santan. Alhamdulillah ya Allah. Yes. Siap. Telur, tahu masuk. Kuwi mangan wis bar digongso atau bumbu-bumbu. Iki ya. Kecape saiki kuwi masukno ya. Kecap sakedhik, lha kuwi masukno kocane. Terus santannya dok, santannya jangan lupa santan Kabeh iki. kan senengane enek kuwahe to. Tapi sing guring-gurinan, alah aku tak kabeh intan rondok maju dok. Rondok maju ah. Ngene. Iya. Lah, gak apa-apa. Terus kan kocan wis. Kecape. Kecape ini tak resiane iku lho. Iku lho. Iya. Nah, kecape kabeh ya iki ya. Iya dikira-kira toh, dikira-kira. Nah. Ora usah dhuwur-dhuwur, Dok. Biasanya kan identik rondok sat-satan nggih. Iki kan karena Intan seneng kuah. Jadi digawe kuahe rondok lumayan. Kasih gak apa-apa. Wes requestmu wes tak ini. Yalah kengko menune dua-duane anu pemirsa, serba tahu. Sing tahu dienggo cemilan nanti sore, tapi isiannya arep digawe sekalian hari ini. Wes bersih. Ada beranda lah. Oh. Masak, guys. Iya, ora enek sing ngendho indah. Intan munggah penuwun utawa ngarit hari ini enggak. Bener ini masak. Diperjelas masak pemirsa. Iya. Oke, terus dicicipi rasanya kurang piye. Tak tambah kentang pemirsa iki mau. Ambune seger kowe. Sedep banget. Wes garek ngenteni. Mbok kangen apa aku? Ya wes to. Oh iki ibu penggawe isiane tahu kok mau bikin isian tahu. Engko sore insyaallah gawe tahu isi sayuran. Oke, cus. Alhamdulillah wis mateng. Demikian konten ya kali ini. Doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga sing sakit paring sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang saleh-salehah ya Tan ya. Seumpama kami ada salah kata atau mungkin tingkah kami kurang berkenan di hati jenengan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya alon-alon toh. Guys, kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Terima kasih nggih untuk komen-komennya, sarannya yang mungkin sebelumnya saya tidak tahu, jadi tambah pengetahuan, jadi tambah ilmunya. Iya, terus Harus begini Bu, harus begini, jangan begini, jangan begitu. Malah alhamdulillah jadi tambah tahu nggih pemirsa. Ate sing mbok cukuki malah kuwahe tok ikune oke lah do. aku senenganku kuah. Mengkane kuwi tak gawe versi kuwahe agung atau kuwahe akeh. Wis, terus iki godhong apa? Godhong salam. Cus. Cus.